1 2 3 4 5 6 ana 6 tambah bintang tamu loro nduk weh ngono ya Mak iya Titi Kalungguhan iki netep dharma ya kuwi mau sedekah bumi nduk sedekah bumi apa sebabe dianake sedekah bumi ya kuwi mau ngaturake syukur marang ngarasane Gusti kang karya jagat merga ya kuwi mau bumi tunggur sing rina wengi tansah bidak di kulasara malah nuwuhake marang kamulyaning para warga nduk ngono disyukuri nikmating bumi tunggur iki iya ngono ya Mak matur nuwun kanggo banget kanthi hangluri marang budaya nduk ngono rasa rata wing laladan magetan ya kuwi mau tansah ngluri marang budaya ngono iya ora ana kene ora ana sedakku ana wo ngono yen mamak kuwi mau asline ngendi kok saiki ana Ngawi ngene ya nduk kene iki sabaku bendina cilik aku liwatku ya kene iki nak sekolah ning Ponorogo ngono iya asline aku saka Marokan Desa Pupus nduk Marokan Desa Pupus kecamatane uga Lembean nggih ngono panjenenganing Mbah Lurah kuwi lak sik sedulur karo awake dhewe. Weh ngono, apa meneh Pak Camat kuwi tunggal TPA anak karo aku. Ya mau diaturake. Weh ngono. Ya kono santri sing pinter aku blas. Ngono. Alhamdulillah tanggal 2 go digawuhi ya kuwi mau mayang ana ing pondok pesantren Cokro Kertopati. Weh ngono. Mbah nuwun tanggal 2 Juli ya Mak. Iya iki mau wis pun ya Mbah nuwun. Sowan Ngadiantara dikenalke sik Nduk. Wah iya. Mepet awake dhewe iki Nduk Lia Aprilia Suhana Vieta SPD. Saking Kartoharjo. Jawa Tengah. Sangka ndi? Ya kuwi mau Kecamatan Kartoharjo iki kalebu ing Laladan Magetan. Nduk Lia sing kondang Jaiponge. Iya. Ingkang angka 2 Nduk Niken Pratiwi. Nah iya. S2 apa S3 Nduk? S2. Wah iki. Oh dasare sik perawan-perawane kaya ngono. Yoga-yoga iki kan Niken iki ora gelem kedhep. Wah ngono. Bareng kaya ngulon wis saka bojoku ya. Ora kedhep malah kudu merem. Terus Genduk Titis Hapsari, Genduk Titis Hapsari. Titis Hapsari. Iki ya sangka Laladan Padas. Sangka Laladan Padas Ngawi ya. Nduk Nur Hayati sing sangka Kabupaten Ngawi uga. Terus Buadek, Bualek kok Buadek. Ya Bualek. Ya kuwi mau bintange Gambyong Nduk kang kinarya dadi pungkasan. Weh ngono. Ya kuwi mau Mbak Yu Bintari. Aladan Madiun Nduk Karesidenan Madiun Jawa Timur iki ora ana sing ora tepung karo Bu Bintari. Weh ngono dewane Gambyong utawa widodarine Gambyong ya kuwi. Terima kasih matur nuwun ya sembah nuwun. Titi Kalanggan sama Ngadiantara mring ngarasane para punden lho ana bintang tamu ku diaturke ngono. Nek tak sebutke iki kurang sik ngono. Sing ditunggu dhisik Mas Gareng ditoke dhisik yo rampake Mas. Yo Mas Gareng yo. Tendange Mas.